tutup klambi anyar sing neng jero lemariku, nanging bojo anyar sing mbok pamer kene aku. Neng opo senenganmu ya wong kawelar aku semua. Wah elok tenan Deli Dario gayeng kok piye. Jos stop Marco tebet panjer dengan semuanya. We'll be right back.
indah, luar biasa. Matur nuwun, matur thank you. Terima kasih, Abah.